Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembar. Semoga berkah. Alhamdulillah berkah selalu untuk baik, untuk konco-konco, untuk Pak Bos, untuk fans semua. Nggih, Mbah Kas. Tuhan. Wilujeng, Mbah. Nggih. Nggih, niki wau kok mbae eling teng Diaji Ngasudena si Ratu Buta Rainaga. Ngono kae. Nggih monggo pun katuran. Gending perdanane kagem Mbah Kas niki napa, Mbae? Lere-lere senengane ngawak. Oh iya iki musik geduk-geduk iki dilireh-lireh ya wis. Makne gaduh panggonan ning kembar semoga berkah. Lereh-lereh. Ayo kanggone main dun Mas Prada nek gati. Ayo kene Mas Tari, kene Mas. Mas Lere. Milu nong lagune angin. lagune angin marane bae teko nang Kembar Tuko kawasan Sempu. Semoga berkah untuk yang lagi menonton, yang lagi monitor. Sehat selalu kanggo Riko. Yo. Lere. Asik. Milu nong lagune angin. Ayu. Osak. Raina sun payung meka penisintru kemul embun dalu. Halus. Siu. Muka biaye sun bisa ngelalekaken Iya. cari welas setuluse kari-kari wis ana hang duwe. Asik. Ayo lek gati. Ya rondel ngono ya iki Mbah Kas tahun 2000-an iki sik ya Mbah ya sami Mbah. Iya toh. Mari ngono wis pensiun saiki jegrek wis ning daerah Tuan kono iki lek. Dadi sik sabone karo Pak Solane iki. Siu. Sing masrahne denak ning wong anu kae ya iki biyen. Asik. Kamu sutra Hanson Eman tolong layu yoro ninggal kelanggang Eman Asik. embo merekane para saiki
Ning Pak Haji Sulane ngetan terus ngene Pak Tuban lho. Almarhum Yono. Terus ngetan sithik gitu radio kumpul coro. Wah yo dieling ya. Bangga to. Bangga kelingan. Pas ora enek corone saiki sik enek kumpulane nang kono ya. Ngono. Hadir ya Tristan, ayo Tan Tristan, selamat siang, selamat pohon. Terima kasih. Asik. Kamu Sutra Hamsun Eman Tolong Playu Yoro ninggal kelanggan Eman Asik. Embo merekane parat Sayi kene kepilon wong liyan Asik. kari sing duwe welas mungkur sedot ya sing tole-tole Kamu Sutra Hamsun Eman Tolong Playu Yoro ninggal kelanggan Eman Hiyo. Embo merekane parat saikine kepilon wong liyan kare sing duwe welas mungkur sedot ya sing tole-tole lere Jan. Gendeng asli Banyuwangi. maknya seneng ati Seneng ati ngono ya meh lali lho ki mau jane ngaku ora lali. apa ya jenenge karo radio kumpul coro lho Iya to ya. apa roh awakmu Lah. Wong radione Pak Dene kok ora roh to ki. Ya gak usah lho nek dikipasi ya. Adem kok malah nek gak dikipasi. Iki mau lere-lere gendeng kawitane teko Mbak Kas, akhirnya dulur kanca ingkang baru saja menemukan live streaming maupun di TikTok Sugeng Lohor kanggo rika yang merequest lagu monggo dipinangkani menawi saged. lha iki artise pas iki Pas. nek pas iso ya budal pas gak iso ya mlayu Mau anak mau njaluk tapi ning gerajakan ya, Mbak. nang gerajakan Heeh. budalke ora Ngono, ya budal termasuk ning kono rame iki saiki sing penting kan dia wis rayon. sing penting nek request iki mesti bayar lah aku ku lho ora bayar Ya ora bayar jelas iki. Rahmat Banyuwangi nggih. Oke. Kanggo legati kawasan Telogosari ya. Jarene eruh tibake yo, Pak. ayo roh marang karo aku Ayo Cak Mus, selamat lohor Cak Mus. Mbak ya pengen ngejak ning gerajakan iki ya. Gerajakan iki sapa to, Mbak? aku ki ya ora ngerti ngono kuwi Kok Demi? aja demi mau Lah iya, nulisnya gera kayak ya. Wis gak Demi. Gerajakan Dek Rosi, Alip. Tak kayak sing asline, tak Kang almarhum Alip. Cerat, carane Cak Mus, cerat beduk-beduk Cak Mus iki ya. Ayo legati, iki lho. Gerajakane digone Mbah Kas iki lho. Sampeyan kira mesakne Mbah yo. Tuwek kok nang gerajakan iki ya nyapa terusan iki lho. Kena angin banter bae masuk angin kok. gak penak jalan nek roji Roji ae. tuku yang milik to aku Lah iya jelas to. Pembeli itu adalah raja kok Gerajakan Banyuwangi ML Kepuse Borok. Nggih. apa borok niki Yo iki kan Kang Rahmat Banyuwangi ana boroke iki. Banyuwangi ngendi kuwi Ayo Rahmat Banyuwangi mana ini ya? Kepuse Borok ditunggu. Asik, ayo neponi men. Cak Mus, Tristan, Dina,
Mama Senja Biru cabut. Rajakan Banyuwangi Asik. Raina bengi Mantap. sing tau sepi Ayo Mama Senja. Banyuwangi Utara Kang Rahmat. Oke. lanang wadon hang nekani Aus. ngilangaken Apa Mbak? susah hati Ayo Wong, saya pengen seneng nih Grajagan. longgoreng pasir-pasiran Hey. sambur-samburan keredoan Asik, tepusnya borok ditunggu. manuk-manuk seliweran lanang waton uber-uberan Ayo, sing ape nek beruberan ning Grajagan iki tibake lanang wedok to. Liyane lanang wedok gak oleh beruberan ning Grajagan iki jelas saya. So, Banyuwangi Utara, kanggone Rahmat Banyuwangi. Oh, Utara ngendi, iya yo, Taran TV Kang Rahmat. Taran TV Kang Rahmat. Ilek Mbah iki jelas roh dindi. Mbah Akas, Mama Senja. Mbak Senja, matur nuwun. Tendeng tangan ring pinggiran, pinggir pasir gerak bisik-bisik semayan mari janji urip bareng Ayi. Titiran nami kandang gendeng ati Banyuwangi Mari Mbak. Raina wengi sing tau Raina wengi sing tau sepi Asik-asik. lanang wadon hang nekani ngilangaken susah hati Halus. longgoreng pasir-pasir sembur-sembur keredoan Asik-asik. Cos. manuk-manuk seliweran Iya. lanang wadon uber-uberan Asik. Ayo kanggone Mama Senja ya. Selamat pohon, terima kasih gabungannya ya. Kanggone Pak Rahmat Banyuwangi ditunggu ke Puse Borok, J. ya nek iso ya tak wae ra iso ya mbok Kayak gitu loh. Mbah kok gile, pokok catur arum kis to, ora dibrok kok jelas ya. Pokoknya lagu lawas sing anyar wis paling pinter kok. pinten dhewe tendeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir Ayo kene Grajagan Setyong. bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran nambi kandangan gendeng ati Banyuwangian Syuh. Tarik maning. Kerajaan Raina wengi sing tau sepi Asik. lanang wadon hang nekani Ayo Ragil Putra. ngilangaken susah hati Tarik maning Mbak. Saliman. lanang wadon hang nekani ngilangaken susah hati Minangkani
biasane wong Telogosari, Gerajakan Banyuwangi mugi-mugi cemengkepine seneng atine. Lokasine endi ta, Mbak? Niki Truko Karangsari Sempu. Monggo kanggone Karamat Banyuwangi. Minta lagune Kepuse Boro nggih. Apa ta? Evita. Ini. Kepuse Boro, Mbak. Buduk-buduk kok boroke diterus-terus nih to kapan garingi terusan. Mbak jalan tuh. Cak Mus, ngali yo. Lho kon ngali iki piye malah niki ya. Nek ngali ora ana sing siaran. Lah iya. Asoy. So. Ngalia. Asik. Turun asat Kepuse Boro hang tau riko tatoni turung karing cemes nong paten saiki arep riko anyari maning Apa? serta riko nyandang loro Ayo Mama Tole. riko teko arep baleni serta pucul wong hang riko poti Apa, Mbak? nyirik-nyirik arep buka welas iki Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Sugeng siang nggih, sugeng siang kembali. Bali Bedugul hadir. Waduh, C. Kawasan Bali Bedugul ini ya. Weh bedukul ngono dawur iku gone. Ngono kuwi, Mbak. Oh iya tak pedhe ngene kok kono. Masalah. Ayo Mbak Bella, Mas Prada, selamat siang bergabung kembali Mas. Monggo. Ayo. Asik. Yo, akun aca-aca. Yo. Asik. Tarik. Gawe memengan walacun temenanan mentolo riko galaken ono butuhe tinggo gandolan serta wis oleh gantine Aye. isun riko serekaken ono butuhe tinggo gandolan serta wis oleh gantine isun riko tinggalaken Asik. Mela asik Vela. Suarane artis sesek jos Mbak. Mas Prada lu piye to iki? ya alhamdulillah senajan pas-pasan pas bener pas Ya pas iso bisa. pas iso pisan senajan alhamdulillah umurku sih 79 tahun Lek pengen weruh deloken ning YouTuber Mbak. Iki YouTube apa Mbak? bahkan Mbak Hakas. Sudah banyak sekali videonya Mbak Hakas. 500 mungkin kalau nggak salah Toh, wae Mbak Hakas wis akeh Mas Prada, denok kalah. Kerto Asik malah gak duwe. Riko nyandang loro Riko tako arep baleni Andaya. serta putul wong hang Riko putih nyeret-nyeret arep buka welas iki Ayo Bung semangat, yo semangat agungnya Kang Handaya.
Ya alhamdulillah di 79 tahun. Kilo 79 kilo. Pensiun 21 tahun. Malah. Marang ngidapi denok. Terus pensiun. Aja banter-banter, Mbak. Iki anak wedok seneng kene lho, Mbak. Umur 79 biyen jos terus maki 6 kelenti suarane jos gandos pokoknya Mas Prada. Rahmat Banyuwangi. Riko gawe mamangan walacun kemenanan mentolo Riko tinggalaken ono butuhe dinggo gandolan serta wis oleh gantine isun Riko selekaken ana putuhe dinggo kandolan serta wis oleh gantine isun Riko tinggalaken kapuse bara Kang Rahmat pokoke gendeng asli Banyuwangi seneng ati anti gores jelas iki halo salah ukur tolong umur 79 lo sik gereng Mbah Akas iki apa ya sik gereng ya Mbah Akas iki jarene ya pokoke delok setelane to Mas acakmu alhamdulillah betul Mbah wedok sik iso berdua karo Mbah wedok yang gitu ngano Mbah Seger waras panjang umur yang barokah iki suarane yo jos Pak Dri tapi yo ngembu kadung anune mage jos pisan ta iki jarene Mas Prada iki yo jelas Mas Prada saking kawasan pundi Mas apa to Bedugul ke mau duduk to duduk sing teng Bedugul ke mau mamae sapa ke mau iki radio apa to Kembar Rahmat Banyuwangi kawasan Truko Karangsari Sempu iki atese kaya dua saudara jos Penghandoyo iya lah kae cinta dulurane kok kae mojo monggo dilajengaken apa mawon semua salah ukur masa tambah Mbak Tele salah diukur kaya ya aduh Papua Mbak dari Mas Prada salah ukur iki kedang gegeden lambine to padha dhewe numpak barang kapok kowe kapan ya dhewe numpak truk heeh kaya pengen motor wase kae bae sampe yo timbang sun kledak
ukur iki mau iki. Salah ukur. Lah aku live ya melok awakmu. Masa, Mbak? Oh nang TikTok to kowe. Piye to, Mbak iki? Piye ta awakmu? Lah kan ndelok gambare dhewe. Lah ya kuwi, gak iso awakmu ndelok aku. Ora bisa. Ya, alhamdulillah Prada tetap seger kewarasan iki Mas Prada. Amin. Iki lho Mas numpak sepeda dhewe Mas iki mau teko kono lho kawasan Serono. Radio Mentari yang dulu. Asik. Idule radio apa kae? Maju Jaya. Jauh dari Serono. Pakai sepeda sendiri, Mbak. Bengi suntakani ana hanunggoni. Asik. Suntakoni malah nyengrang nemoni. Halus. Lunyu wis belasi paranta sebabe sapa tah wonge denger tulo atine kang ison gowo mung satele nang kiwo opo tah iki bisa gawe gara-gara mumpung turung kadung lantur-lantur dadi dawa bangur isun mundur dibangun angon perkara. Ayo semuanya selamat menonton, semoga terhibur ya. Sun mangke duwe nyawa riko uga duwe rasa sun welasi sing ana rumangsane halus cukup sakmene iya Mbak timbang sun kledan rambine. ayo Gending sing Banyuwangi maknya seneng ati anti gores halus kong utune neng dia aja ditinggal ya ndane jane Kang Handoyo utune ya wis dolan dhewe-dhewe aku iki padha iki wis aku ya dolan dhewe putune dolan dhewe ta Kang Handoyo. aku lagune catur iki apa to? Seneng musike kowe enak. Mbah manuk dara Mbah. Ngono, moh. Lambange wong Banyuwangi lho Mbah. Suntakani ana hangunggoni suntakoni malah nyenggrang mong nemoni lunyu wis welase paranta sebabe sapa tah wonge nang denger tulo atine Gawa mung sak celehan nang kiwa apa tah iki bisa gawe gara-gara mumpung durung kadung lantur-lantur dadi dawa asik bangur isun mundur timbang tun angon perkara. gendeng asli Banyuwangi maknya seneng ati anti gores halus iki mau salah ukur tibake wong saya gue satu titip anak barang baik oh iya
Titip anake Pak Sekar kae. Alah moh. Anu, Sing celempet-celempet ki apa ki? apa kae Mbah sakjane Gapangan. oh nyelempit to Mbah. Mosok Mbah kuwi selakangan ki digapangan ku ya Mbah, kadung nyelempit iki ya. Iso ae anak wedok iki. Gak biyen tak takoni kangge pirang taun. Selawase. Selawase lah kok oper. Tak operne tambah Mbah aku. Biyen dituku 50.000 saiki dituku 200.000 diknane berarti kan tombok kuwi. Oh alah to ya lakone urip ya Mbah. Wis to penting wis paringi sehat kabeh ngono. Amin guyon lho. Ya iya to. Pokoke kan manyus Neng ati. anti gores alus. Iki lho sing nyelempit iki lho selempitane. Kembar semoga berkah. Handaya. Asik. Mesdawati 12. Oh yeah. Yuk. Kapangan Kang Usman Taris. keselempet ring pinggir loro. Asik. Tahu saya. Lorong Brawijaya Iya. kang sing tau Bang. sing tau suwun aspale kemaringan ambune samepro Asik. nggawa wangine kembang kangkung nggawa wangine pari genjaro Bang. Yuh. kesempit ring pinggir dalan waya lentir ini sama lempat meloncat kalengan Asik. ngelus ngelus rambut Sih. perawan kapanan kang lungguh no ngarepe lawang ngenteni bakal kang nang uwangan Iya. Asik. Kembang. Asik. Kembang sana baru yang iki beku iya Mbak. Sampai angkel ngaku ya masak. Iki kok boyet aras iki sehat ayo jarane aras iki sehat ayo jarane embem. alhamdulillah Nah, Kang Usman Taris, nun, ayo Kang Usman. Pripun foto seyut akas iki ya embem. alhamdulillah seger waras Sik kuat bengok mbem buyutmu mbem. Tuh alemmu apa warnane kayuna abang tur karo ijo iki ya mbem. ring kapangan kene mbok ana ngetusi ati elana Asik. ambi kandangan gendinge conge conge atang Siu. mesem guyune Yuk. di papak lambeane
ngelus ngelus rambut perawan kapangan sik kang lungguh no ngarepe lawang ngenteni bakal kang nong uangan buang bayi Yuno karo lha piye dualemane abang ambek ijo iki ya mari ngono terus kuning mari ngono terus putih tak gandene dadene bang ijo ning teh ambek asik sampean paling ora duwe mbek bang ijo ning teh mbek ayo Kang Usman Bem Cak Mus ayo Mas Prada suasana baru Mbak kembar Mbak semoga berkah ring kapangan kene mbok ana ngedusi adike lanang asik ambi kandangan gendinge tonge tonge guyune di papa klambeane kembang gedang so angen atine ngelayang noring awang-awang jan maknyus gending asli Banyuwangi anti gores iki ya kurang-kurang Nduk ya sik ta durung ta rek sampean loro sik kurang akeh iki aduh kaya pelangi ya Yuno carane embem ya ora ta embem abang joning iki ya galur poleng ta embem endi dulur sing kaya celeng kok aku tak marem sik dilut ya Yuno engko jam 1 aku gogan ya Yuno ya sak sak jam kas gogan ya Yuno ya uyutmu balik engko uyute teko adu-adu kok ape tinggal turuk teko iku ya mbem lanjut aku pengen ketemu Emi yo dan dinane kae wis tak omongi lho Mbak sakjane Emi yo minggat no tibake ngono kok tak omongi Emi digoleki mbae lho sampean aku muni ngono tibake Emine gak balik minggat gara-gara kakean utang Emi ini caturnya nyelempet nang ndi ya kira-kira ya ambo Emi catur oh lah iki nyelempet ning tengah mbah tibake karo Emi diselempet ning tengah lagu sing jarang-jarang metu ngene iki ya iya mbah tak nambah omosana nang kene soalnya ngepot gitu kok ora pati roh aduh tapi ro dalane ra apa-apa mbah ning turu kok kene dalane ya nang kene iki to mbah asik si ayu Alvin lah iki ngidul ngono liwat gumuk lagi kandang to mbah tembus gak ngidul terus gumuk terus nek ngulon oleh Karanganyar iya turu kok gumuk ki ya kene iki mbah asik tarik Emi rikaya nganti semene lawase sun goleki ragane
John Jones. Ngomong riko tangise embun kemulono bingung itu wong ayu angmun nyan manyo Kang Usman, Bang, asik, Emi, dan Bali naik iriko iku maki ono nang donya, katonge ono nang donya, muka-muka sira padha nang kono. Lagu mau digawal lek wisan lek. Wong ayu kage cepet teko sun kendang salendang sun ura-ura gawa senange wong tuwa loro kadung isun wis gendong riko Oi. Sing nyeluk dena tak sauri. Oi. Angan Heri Mesyanto sudah bergabung. Antoyo, ayo kakak lekati. So, asik. Ayo nih baik lika. TMI. Ayo. Rasa-rasa rikaya nang endi samene lawas sun koleki nong iline banyu
Ayo kemulono duh bingung isun wong ayu kang munyan manyo aso peach. Bareng Bahakas gendeng asli Banyuwangi Manyes neng ati. anti keres halus halus lagi mari Emi golek sapa maneh atine Mbak. aku golek Saripah nang kene Alah ngono apa ya enak tenan. apa ya ini kira-kira Saripah ya aku ora ngerti ngono ya Ayo enak apa ora iki? saiki gak tau metu Saripah Ora payu, Mbak. ora payu Gak duwe, Mbak. Tulisannya Sari. Saripah Gak duwe, Mbak. ono nang live ono nang file Lah iki aku padahal iki ngevel iki Sari, Pak. enek tau weruh aku Oh, paling komputer sing lawas, Mbak. iki Saripah Catur iku Iya iki ora enak iki. lha iki enek tulisannya kuwi Lah ya gak metu. Saya apa nang YouTube ya? Nang YouTube enak ora, Mbah? ambo Eh, jere sing ngrungokke wong ora iso bareng nekat Bahakas iya bondo nekat Iya iki lho, Oh. Mbak iki. arep piye-piye aku sing bayar Bondo. ge nyanyi apa to Mbak sakarepku to Bondone Mbak iki ya bondo nekat dengan wong. Masa sampai pensiun panggah nekat ae siji ngeren. Gak angel Mbak YouTube Mbak. Munyer. Aku orang gawe YouTube belas iki mau. Level. Raisa Mbak munyer Mbak. Hah? YouTube e. Iki lek ana YouTube piye Mbak? ya golekne yuku to Ngono. Iku apa iki? Iku Saripah. Wahyu Saputra. Ora kena bayar kowe, Mbah. ya wis pasang surute urip lah Saya tak. Angel ya metune ya. Ngejal kemarin nih. Pasang sih. Condro Loh, gak gelem Mbak, ke setel YouTube. Sik, Mbak. Gak gelem di setel YouTube. Sik, iki ngejak 5 menit ngene iki. YouTube-e sik urung kuat. Sik, Mbah, sabar, Mbah. Apa dipasang sampai disuruh uripe kok ayo yang lagi menonton ini, Mbak. Kena Mbak ben ngenteni dhisik dulu. Gak gelem. awakmu mau golek aku ora temu ya Blas. blas Ora temu blas. ora temu Mbok ndelik nang ndi mbahku iki digolek kok ora temu. iya Sik laran sik 5 menit ae. nek perlu ya mulai Ya lek ora balik senane mbah wedok aku sama. iya Wong lek ra nek sedina ono ora bingung mbahku wedok ae. Lek isuk kae wis tata-tata dadalane ngono-ngono tak incengi mesti. kok enceng ora ada mati dodol es teh jumbo Iya, aku tuh kan ngincengi ya Allah. aku nek oleh duit aku dikon nyanyi Nah, alhamdulillah tenan mbahku wedok iki. ya kita bakal mau ora aku disangoni Malahan lho, bakal disangone apa ora kena mau. ora sing disangoni aku Kapok. aku kowe. disangoni kon gitu apa bensin bakal sing bayari nyanyi ya beneran lho Jan, mbah wedok iki. Dadal ke apa ngono di syuting tekong buri karo mbae. Ya.
Alhamdulillah nyelot Tuhan nyelot rukun ya Mbah ya. Amin. Nah iya, wis anak putune sak pirang-pirang kok lek ra nganu Lha yo muga-muga aku tetep rukun seger waras. Lah nek aku mau aku ki ora rukun kok diguyu sing tak ijabi to. Lah iya no. Apa nang lek ketok glebeke kae Mbah sing ireng kae Mbah. Mbah iki pancen duwe glebek iki mbahku iki. Tak ripane nek. Glebeke Mbah tapi ra gelem nganu dhewe. Perawane Nggawa glebek malah penak jane ra kudanan. ora kudanan. Ora kepanasan. Masa glebek ritek kae ya Allah aku ngono. Ya semoga-moga disediani glebek loro. malah ning omah ya. Cita undaja, cita brio. Kok nyetir ya ora wani. Ora wani. Wani Tapi Pak Uklik. malah numpak podhok Mbah ya nek glebek padahal wisane Mbah. Wis urung gelem Mbah. Sabar sih Mbah. Heeh. Iki 5 menit mek guran ini iki Mbah. Pokoke lek wis biru iki njaluke 5 menit. Tak takone biru bisane wungu dikapane. Apa dioplos apa diapane Mbah? Ya ayo wis kono biru bisane wungu. Biru bisane ungu diapane Mbah? Iki teka-teki iki sing enom iki jelas. Sing iso mikir jawaban Bro. Ayo jawaban bro. Sing iso mikir iki ayo iki karo bedhekan iki karo ngenteni komputere ben anu Wes dhisik. tak tutuke ya. Apa Mbah? Digebuk, Apa iki? dipentung. Biru dadi ungu? Heeh. Iya gosong to mari. Ora, Piye? biru ki babi turu, bisane wungu, bisane tangi digebuk. Ayo, Babi turu digebuk, lah tangi to. Biru bisane wungu, bisane wungu, babi turu bisane digebuk, tangi. bisane Tangi wungu. Kepentung ya melayu to babine. enak ae mbakku sing sitok iki mbiyen ora enek ngono kuwi pas aku dinganu. Ya enek to. Alah mekur ditekoki kanggone sepira Kangge celawase barang nujol. dijole tak operne aku ditomboki 150 ae. Zaman biyen dituku 50.000 lho saiki tukune 200.000 kan enek berarti oleh tombok aku Mbah. Malah oleh tombok malah niki ya. Sik dilungkas. Ayo kanggone roti iki nyu. Aku kok Jawa yo enak. Iya wes, ora apa-apa aku masih Madura barang iso kok anggenmu kok. Aku Jawa Madura iso. Ora iso ya plakanek. Oh, titisane wong Banyuwangi kok ora iso ya. Titisane wong Banyuwangi iki ya Madura ya iso. Nek gak kena komputere ya mulih wae. Sik ya kena Mbah. Oh, ya kena. Ndek iki yang ngene iki, emang bengi, Dik. Nang bengi tak kena tadi dulu. Emi gara-gara gelai Emi lah ketemu emang Emi nih. Ayo Mbem. Sampeyan ruwono tak injeng. Gak kaya sakjane ngalor sithik lho ya wis. Lah ora ngerti nek awakmu nang kono. Agar kapanane kaya tak injeng lho. Bae nang kene aku. Tapi saiki wis gak nang kono, Mbak. Bengi tok aku ning ngandhe. Iki mau arepe agene nang kono. Tepune tak delok Hemi nang kono. Ya. Lah ra sido. Ya, ndek iki wayahe ndek iki emang begitu to, membengi ora enek sing bengi. Engko paling sama Hemi ya kalau sampai iku bengi sak kuwate dhek. Ayo kanggone Kang Bajigur, selamat siang. Sophia, selamat siang. Bentar ya Dulur ya. Iki dicampi karo gesah, karo bane ambekan dhisik. Tapi alhamdulillah Mbak wis gak kontrol maneh Mbak sampean Mbak. Tanggal 29 sesuk Sik kontrol. pakai kontrol, wis muga-muga Jadi paling. syukur ya Tamaja tiap bulan kontrol. Iya, Sudah 5 tahun tiap bulan kontrol. alhamdulillah. Isa bertahan, isa Amin. Isa dolan. Padahal sing enom malah ra tau dolan. Ya awakmu nang kono aku ya ora gelem lho. Lah dinane aku liwat ya bengi lho, Mbak. Iya diketok kok. Radio pundi ta Mbak? Niki radio Truko kanggone Sophia ya, Karangsari Sempu. Sophia pundi daleme? Ayo Mama Sophia ini
katanya baik, ditanyain rumahnya mana, kawasan mana mama. Ayo Mama Sophia, terima kasih gabungannya ya, alhamdulillah. Makin metuin Metu wis, metu. Tidak usah ulun. Ya pembiyen kan di kantor cekel aku ya ngono kuwi piye. Tapi kan sing gak jeglek ya. Ora. Ora. Ayo Mbak, iki lagune apa Mbak? Lah ya apa? Apa iki karek rong lagu ae sampean? Ya apa paran jalarane lho. Oh, Tegal Delimo, Sophia Tegal Delimo. Tegal Delimo iki apa kampung 10 apa kampung 5? Ayo. Oh iya nang kono nek kampung-kampung. Iya kampung-kampung. Paran jalarane. Jalarane komputer iki mau ngejak leren jan dilut tapi mau. Paran jalarane. Lah Jawane iku muga-muga sing nifal ya enek wae lha Kak enek YouTube iki. Purwo Agung. Oh Purwoagung berarti pasar Tegal Delimo witul. Ya roh sampean iki. Perapatan Sumber Asri kono. Ya roh to. Mas. Nah bablas itu Blok Solo. Blok Solo. Heeh. Nek mbak piye tambah kok ora gelem, Mbak? Halo ya, Bu. Coba. Purwo Agung ya, Purwo Agung berarti pasar apa Mang, Mbak? Pasar Tegal Delimo Ngidul. Tegal Delimo itu. Oh, andi yang gerajakan kono. Oh iya. Ora. Iya ngidul terus berajakan. Iya, Purwo Agung, Tegal Delimo. Ngidul. Ono perapatan. Kulon nan Sumber Asri. Aduh, Nah. bablas ngidul. Tanggone Blok Solo. Ya seru itu aku. Tukang ukur dalan iki berarti. Tukang poli biyen. Poli takon dindi. Ayo kanggone Sophia, prujuke welas nggih mantun niki, Mas. Sopo kowe njaluki? Sing teko Purwo Agung Tegal Delimo. Njaluk perujuke welas. Prujuke welas. Tawahi dhisik ben Oke. itu bendrene. Ya, muga-muga dolan nang Trungkok kene kembar ya. Ada catur ya? Iya no, Mamang apa catur? Catur Aku dong. catur ae. Ayo sebatas bayangan sik, juluk nambah. Windows. Biyen ya wis ana Windows ya Mbah ya jaman biyen. Ya wis dong. Cuma sing blenduk kae. Oh, aku ora paham wis lali. Blenduk, Mbah. Makanya aku nek konsep siaran ya iso wong tau duwe radio. Lah, Mbak tau di radio iki lho, Wong. Radione apa, Mbak? Akas FM. Mengudara berarti biyen. Mengudara ya. Ya saiki sing awakmu ulang tahun kan kantor radio kemone. Maune partel terus tak gawe radio. Oh, kuwi nang kono kuwi. Iya ndek kono. Hmm. Makanya nek kon siaran ya iso dia. Baik, naik ke syarat dan 12 naik. Terus orang bayar terus nang kene. Iya, double teko dodolan es teh, teko rambak-rambak. Ayo somben sing ape riyo butuh rambak. Ayo sing butuh rambak. Sekilo cuma 120 Bang. Yo, kilo asli rambake. Karo gesah iki karo ngenteni iki. Ayo rambak es teh kawasane Serono iki Ayo. Bakas iki. Rambak asli kulit sapi. Serono andinge. Kayak radione kae saiki diganti apa to, Mbak? New Star. Udah to. Hah? Mentari. Gaya mentari. Biyen apa biyen? Ya mentari itu. Dia Nusantara. Oh iya, Ding. Nusantara ya biyen ya. Saiki ganti mentari. Kagak kene. Sik to, sabar sewu. Ayo kanggone Sophia ngenteni pujuke 18 rose sabar. Purwoagung apa dari desa nih? Purwo Agung. Purwo Agung mananya balai desa ini Mama Sophia. Kersane baik iki pokoke tau ngukur dalan iki mbiyen. Dalane ya dalan tenanan ya dalane manusa ya dalane bayi. Awakmu kan megawe ngukur dalan gelem? Ngukuri dalan. Yo kon dikukur-kukur udah dalan. Kene iki wis ora tau ning omah malah kon ngukuri dalan iki piye to ya. Ya. Ayo Mas Andika. Para niki. Deno elek jarane gundul iki. Lah ngelek kok malah mau delok tandul ya sing gundul kuwi to sing elek malah.
SD Negeri Ngulon cari Sophia. SD Negeri Kulon. Heeh. Lah Bu Wiwi niku Mbak Yo Kulon ponakan. Ayo Mas. Ayo. Ayo. Guru SMP, apa guru SMP apa SMA lah ya. Ayo kangen Pak Sugeng Jember. Selamat menonton. Ayo Rene Gundul. Selamat menonton. Terima kasih gabungannya ya. Saya wong iki komputere Jaluk leren. jalur leren. Sakjane mau wis di refresh to sapa lek bae ngerti nek Windows barang berarti ya wis. Mana kembang no ala wis ora enak nang kene mana kembang dirimu wis tak buset wis ora enak penekan iki saiki ndel. Wis jadi wis dibuset ora neng. Ayo kan Mama Sophia dari negeri SD Mengulon katanya ya. Nek gak mengulon nek mengidul mengidel. Mengitan, mengalor. Ngalor gitu. Lah ya ngalor gitu, ngitan ulon edan gak kelakon jelas iki ya. Seba. Karo ngincing-ngincing tangga-tangga iki. Tangga-tangga. Tangga. Nek ngono aku gak padamu wis alhamdulillah ya Ndul, aku juga gak padamu kok ya.